hormati sedaya jamaah alisan. Kalau kita sampun ngaos babagan masalah zakat nggih sampun mantun. Saniki mlebet masalah poso. Kita usia masalah poso. Poso niki mungguhe arti siam nek bahasa Arab niku enten siam, enten saum, sami-sami poso niku. Sing artine niku nahan utawa ngker niku makna asli. Tapi secara istilah poso niku nahan awak saking perkara-perkara sing batalne, milai saking muncule fajar subuh ngantos surupe srengenge. Jadi nahan boten dahar, boten munjuk, boten kumpul bojo kanthi niat nggih. Milai saking subuh ngantos maghrib niku diwastani poso. Boten mangan, boten ngombe tapi gak niat nggih boten saged diarani poso. Diet ngono ae. Nah, makane poso niku karena termasuk ibadah niku mempunyai pembeda di antara satu dengan yang lainnya. Wong poso karo wong gak mangan niku benten. Nek poso ngangge niat terus enten wektune, enten larangan-larangan niku poso. Sejarahe awale sebenarnya poso niku pun dilampahi para nabi-nabi rumiyin. Pun oleh nabi-nabi rumiyin niku pun nglampahi siang. Termasuk sing paling terkenal teng Quran niku nggih niku posoe Nabi Musa alaihissalam kali posoe Nabi Zakaria niku terkenal. Nabi Zakaria niku poso 3 dinten. Sinten Quran disebut mergi badhe diparingi putra ingkang asma Nabi Yahya. Niku lek Nabi Musa niku posoe ngantos 50 dinten. Mergi badhe diparingi kitab Taurat. Termasuk malih ten hadis Kanjeng Nabi niku sing terkenal niku posone tiang-tiang Yahudi. Posoe tiang-tiang Yahudi sing poso ben taun niku pendak tanggal 11 Suro 10 Muharram niku poso. Nah, umat Kanjeng Nabi awal itu nggene Mekah niku dereng diperintah poso, dereng diperintah. Kanjeng Nabi piyambak tapi nglampahi poso. Kanjeng Nabi piyambak nglampahi poso. Bahkan sakderenge Kanjeng Nabi niku diangkat dadi rasul umur 50 tasik nom-noman niku. Badhe nikah niku Nabi nglampahi tahanus. Tahanus niku menyendiri. Menyendiri ten kene Gua Hira niku ben taun. Menyendiri ten mriku tahanus, nggih merenung terus kontemplasi lah istilahnya. Nah, terus angen-angen masyarakat kok kaya ngene, nyembah brahala, bujuki dagangan, ngurangi timbangan niku Kanjeng Nabi mikir sangat wonten niku ten kene Gua Hira. Ini wari poso. Diteri kalih garwane Sayyidah Khadijah ngantos minggah ten Gua Hira. Jeneng sampun tindak umroh, tindak haji insyaallah nggih ngertos. Asline perjalanane minggah ten Gua Hira niku terjal sangat masyaallah. Tapi sakniki pun penak pun enten treke. Lah sak badane Kanjeng Nabi dadi rasul tasih ten Mekah 13 tahun dakwah ten Mekah.
yuswa sekawan dosa sampai 53 niku dereng diperintah poso. Dereng diperintah poso. Posone tasih padha karo wong Yahudi. Sakjane nggih mboten madani wong Yahudi, wong niku syariat Nabi Musa. Nggih niku poso pendak tanggal sedasa. Kali awal-awal Nabi niku namung merintahno poso ben ulang 3 dina. Ayamul bidnil. Poso purnama. Niku Nabi merintahno sahabat poso ben ulang. Dereng enten Ramadan, dereng enten poso Ramadan. Lek ulan Ramadan enten, tapi poso Ramadan dereng enten. Lah ketika Kanjeng Nabi tindak hijrah ten kene Madinah pikantuk kalih tahun melampah niku Nabi nembe diparingi wahyu kengken nglampahi poso Ramadan. Pas wulan Syaban bisa, pas wulan napa Syaban niku Rejeb Ruwah berarti Ruwah. Pas wulan Ruwah niku Nabi pikantuk wahyu ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun saterusé. Niku ten wulan Saban, sehingga mulai saking niku Kanjeng Nabi merintahkan para sahabat mulai saiki Ruwah dadi benjing kan langsung Ramadan. Mulai bulan benjing Ramadan umat Islam wajib nglampahi poso sak wulan. Niku wulan Ramadan. Sing poso-poso diwingi, poso 3 dina ben ulan kali poso tanggal sedasa suro niku hukume dadi sunnah, mboten dihapus. Mboten dihapus. Nah, poso niku maceme kuatah. Enten poso sing hukume fardu, sing hukume wajib. Tur mboten saged diwakilno. Nek umpami gak poso ya dosa. Nek poso oleh ganjaran. Gini ku siji Ramadan iki ra kenek dinyang. Poso Ramadan. Gak poso Ramadan, maka hitungane utang. Hitungane utang. Nomor kali poso nyaur Ramadan niku nggih wajib. Nek Ramadan kok mboten saged poso mergo udzur, maka nyaure hukume ya wajib fardu. Termasuk poso nadar niki hukumnya wajib. Janji-janji engko nek ngene aku tak poso, paming ngoten. Aku janji bahkan umpama gak mboten ngangge napa janji-janji namung matur wulan meneh tanggal 2 aku tak janji nandur kate poso. Dadi wulan 2 gak ana udan, gak ana angin, karena wis tanggal 2 maka langsung poso. Niku nadar, menjanjikan dirinya sendiri untuk melakukan ibadah. Nadar niku bentuke sesuatu sing hukume sunnah atau sing mubah. Nek hukume wajib wis gak perlu. Wis gak usah dinadarno, wis wajib dhewe. Engko zuhur aku tak nadar salat zuhur ora kangge. Mergo kan wis wajib niku. Nah, nadar niku sing perkara sing mubah utawa perkara sing sunnah, akhirnya berubah dadi wajib. Termasuk hukum poso sing wajib ngene ku kafarat. Kafarat niku poso dendo. Enten beberapa pelanggaran syariat sing carane mbayar, carane ngelunasi niku ngangge poso. Ngangge poso. Contone tiyang nglampahi sumpah kali Allah ternyata bleset boten ditepati. Nah, niku wajib nglampahi poso. Mangke wonten babe piyambak. Nah, niku poso wajib enten sekawan Ramadan
kodok Ramadan utawa nyaur Ramadan, nadar kali kafarah poso tenduk. Enten malih poso sing hukume nggur sunnah. Kuat sanget iki poso sunnah. Senin Kemis, poso tengah wulan sing wau nggih, tengah wulan tanggal 13, 18, kang 11. Lajeng poso sing wau Muharram nggih, tanggal 11 Asyura niku termasuk Tasu'a gandengane. Lajeng sadurunge Idul Kurban niku Tarwiyah kali Arafah niku nggih sunah poso 6 dina badane riyaya Idul Fitri niku nggih sunah. Termasuk malih poso tenggene wulan-wulan haram, wulan-wulan sing dimulyakno Allah, Asyharul Hurum, poso Rejab nggih, poso Dzulqa'dah, Dzulhijjah, poso wulan Muharram, termasuk poso Sa'ban niku nggih disunahaken karena wonten dalile Kanjeng Nabi. Enten malih poso niku lek poso sunah kan berarti nek dilampahi oleh ganjaran, nek boten dilampahi nggih boten napa-napa. Dadi ora usah dipaidu nek wong Senin Kemis nang warung iki mboten usah dipaidu. Nek jenengan poso nggih monggo poso mboten usah katik batin elek nang ngene. Iki wong iku lho gak tau poso. Senin yo pancet jago jari ustaz mulang nang Al-Iqsam ben Senin mangan ae. Wong pancen sunah. Sunah itu cirine kan oleh ditinggal cirine. Justru nek nglakoni kabeh maka hukumnya dadi wajib. Maka hukumnya dadi wajib. Makanya Kanjeng Nabi niku salah sijine senajan to ten ibadah niku seneng pengen nglakoni terus. Tapi karena hukumnya mek sunah, Nabi yo nate ninggalne. Engko nek Nabi nglampahi terus, engko sahabat salah paham. Bahkan kok enten wahyu sing mergo nabine terus-terusan nglakoni. Umate yo terus-terusan nglakoni, mesisan diwajibno soro malah. Soroe mboten kangge umat-umat Kanjeng Nabi sing awal-awal para sahabat sing imane kuat-kuat. Lah sing tutuk kene-kene niki, awak dhewe niki sing imane pun tebih sangat secara kualitas kapasitasnya saking para sahabat rumiyin tebih sangat sehingga nek diwajibno keberatan. Niku poso sunah. Enten poso niku malah sing hukume makruh, kurang apik. Kurang apik. Ya dilakoni mboten napa-napa tapi kurang apik, malah sing apik ora usah dilakoni. Napa niku? Nggih niku poso mengkhususkan dina Jumat utawa dina Sabtu. Dina Jumat niku mergo riyayane wong Islam. Riyaya wong Islam niku identik kare mangan-mangan Jumat. Makanya itu Jumat berkah niku. Nggih niku cirine riyaya kecil. Riyaya niku kan enten harian, enten sing tahunan. Nek sing tahunan nggih Idul Adha, Idul Fitri. Lah kita umat Islam niku enggak ada Sayyidul Ayyam. Enggak ada rajane dina. Nggih niku dina Jumat. Lah niku cirine salah satune selain nganggo wangen-wangen, Jumatan macam-macam niku resik-resik. Cirine nggih niku sakjane resik-resik niku kerja bakti niku sunahe ten Jumat. Mboten ten Ahad. Tapi lek digawe dina Jumat ya akeh sing kerja. Malah kerja bakti ini mek titik. Terus nek umpami kok posoe dikhususno dina Jumat, lah niku akhire mencederai cirine Jumat niku. Salah satu cirine Jumat yo mangan. Salah satu nih. Termasuk sing makruh maneh kurang apik niku poso mengkhususno dina Setu. Mergo Setu niku riyayane wong Yahudi. Riyayane wong Yahudi.
Nah, nek poso Jumat, poso Setu niku mboten dadi makruh. Niku nek digandeng. Jumat poso, Sabtu ya poso malah mboten dadi makruh. Malah dadi ditambahi sedina sakwise utawa sedina sadurunge. Akhirnya mboten dadi makruh. Tapi nek khusus Jumat tok, nah hukumnya dadi makruh. Kurang apik. Termasuk enten poso sing kurang apik nggih niku pun niku mawon. Enten malih poso sing dilarang, hukumnya dadi haram. Biyen angsal, sakniki malah mboten angsal. Nah, ini poso wisol. Poso wisol itu poso nyambung rong dino. Dadi umpami wau kok jenengan sahur nggih niku mangke maghrib durung oleh buka. Mangke maghrib disambung sampai subuh malih sampai maghrib. Dadi maghrib dino Kamis jenengan nembe buka, bayang rong dino. Niku rumiyin angsal, rumiyin zaman rumiyin. Kali Kanjeng Nabi pun boten ngabotne. Bahkan Masya Allah posone umat-umat rumiyin niku mboten ngangge sahur. Makanya kita niku alhamdulillah saestu dadi umat Kanjeng Nabi. Zaman umat Kanjeng Nabi niku posone nggur subuh sampai maghrib. Jenengan tunda ngisak niku lho, mboten enten udzur napa-napa jenengan tunda isak hukume malah makruh. Ora apik. Apike kan mendahulukan berbuka, istilahnya takjil nih. Adzan langsung dan dibatal nih, senajan mboten mangan wareg. Jenengan undur-undur aku cek kuat kok sampai isya sampai mari tarawih malah dadi makruh. Malah dadi rapi. Nomor kali apike malih keuntungane dadi umat Kanjeng Nabi. Posone niku enten sahure. Enten sahure, tur sahure sing apik niku ndukure. Napa tengah wengi nek iso nek paling apik malih dipepetno kali subuh. Nek subuhe jam 4 maka apik-apik sahur setengah 4 jam 3 niku. Apik-apik sahur. Lah umat nabi-nabi sing dhisik sadèrèng Kanjeng Nabi niku ora ngangge sahur. Dadi syariat sahur iku namung ten umat Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Oh, makane mugi sing tasik kiat nglampahi poso tur seneng poso. Kula ajane yo kiat gak sepuluh seneng. Oleh ngono poso ngantuk. Gak iso. Oh, tapi kula tambeli Bu, kula tambeli. Kula niku nek anu ya sinau. Dadi kula wis pokoke ana ilmu lah sing dipelajari. Maka poso sunah kalau golek ilmu niku apian golek ilmu. Poso sunah nek iso ya karo karone. Lah lek kula karo-karone ra iso ngantuk. Akhire mboten sinau kula. Makane sing penting ya monggo lah sing kiat napa nek jenengan kiat kali-kali ini monggo. Upami sing anu jenenge nggih sunah mboten wajib. Pergi enten sing tambah-tambahan. Terus sewu Pak. Monggo. Puasa Syawal 6 hari. 6 hari. Ini ku sarangan kalian dipun pendek bulan purnama. Oke. Lajeng Senin, Kamis. Nggih. Niku apa niat itu bisa tiga niat Pak. Oke, ngeten. Jadi sebenarnya niku mlebete ten ngene bab istiraqun niat. Istiraqun niat niku gabung niat. Siji ibadah tapi niate double. Niku ulama pun bahas niku ngeten. Nek siji ibadah niate beda-beda. Tapi antara niat satu dengan niat yang lain itu tidak bertentangan. Tidak berbeda. Maka mboten napa-napa. Tapi nek umpama kok berbeda, maka mboten saged. Contone niki termasuk beberapa pendapat ulama gitu. Poso nyaur Ramadan karo poso Syawal. Nyaur Ramadan karo Syawal.
niku lah secara hukum pun benten. Syawal niku hukume sunah. Padha-padha posone tapi kan secara hukum benten. Syawal niku hukume sunah. Sing napa niku poso nyaur hukume wajib. Niki enten ulama sing dawuhaken nek digabung niate disebut aku mene pas wae sahur iku lho, napa pas badhe sare. Aku mene isu poso nyawal tur poso kodok Ramadan. Malah mboten sah kali-kali ini. Enten ulama sing dawuhaken ngoten. Karena pun berbeda. Tapi nek mboten berbeda kados wau jenengan aturaken. Yo ketepaan Syawale niku mantun Syawal niku dina Senin. Tur ketepaan dina Senene niku yo pas tengah bulan. Nah, Ayamul Bid niku tengah bulan pas tanggal 13 umpami. Lah maka jenengan cukup niat salah satu mawon. Kata niku sami sedanten. Mboten usah gabung. Karena niku sami. Jadi karena jenengan niku ngepasi wulan Syawal tur niku pas ngepasi dina Senin tur niku ngepasi tanggal 13 maka cukup setunggal tok niati terus diniati Senin umpami maka niku pun termasuk poso Syawal pun termasuk poso tengah wulan mergo tanggal 13. Nah, nek digabung ya mboten napa-napa. Wong padha-padha sunah. Tapi sakjane cukup setunggal. Lah termasuk sing nek beda kaya wau sing Ramadan kalih nyaur. Maka sing jenengan menangne niku sing nyaur karena sing hukume fardhu niku kan lebih di atasnya. Maka sing kita niati sing nyaur tok ae, gak usah niati Syawal. Nggih gak usah niati Syawal. Utawa gak usah niati Senin. Maka secara otomatis niku pun oleh ganjaran nyaur Ramadan ya lunas. Tur ya oleh ganjaran poso Syawal. Termasuk niki Ramadan. Jenengan poso Ramadan. Jenengan Ramadan kan niati ya poso Ramadan. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhani hadi sanati fardhu lillahi ta'ala. Niku lak niat Ramadan tok. Padahal Ramadan niku enten dina Senin mboten. Enten mesti. Kan saulang niku. Lah lha kok pas Ramadan mboten jenengan niati Ramadan karo poso Senin. Kan mboten enten. Karena wis termasuk ngoten. Ngoten nggih. Nggih ten paham. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.